nek sing tekan mriki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sing gandeng tekan mriki niku sampeyan. Ampun apa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngarung-ngulungake tangan kula loro dirangkek karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kowe ora miris? Nggonku tekan nang Karang Tumalitis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dereng para sanda kula. Bawadana wonten timbalan ing adhawu nggih Paman Haryo Sengkuni wonten timbalan anak Prabu wale-wale menapa madaning datri negari Ngastina dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun sagedipun penggalih dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madaning datri negari Ngastina mboten wonten sanes ingkang karembak samangke inggih budidaya pecahipun para Pandhawa mboten benten kaliyan lelampahan ingkang kelampah dinten menika kula nglembahaken para sepuh Bawa Durna Paman Haryo Sengkuni Kakang Prabu Karna Ngawangga wigatosipun mboten sanes kejawi hambudidaya hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa sageta sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangkah nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kaliyan pun Duryudana menika tasih sederek kula piyambak nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika boten badhe ayem kula boten badhe tentrem miwah kula boten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwah esreming rembulan ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten panteraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit lelampahan mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih sedaya sampun sami mangertosi para nayaka punggawa mandhapipun para kawula bilih Duryudana menika gadhahi raos gedhing keburu sengit dhateng para Pandhawa menika boten badhe kula selaki jernyatanipun kados mekaten krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar keprabuning Ngastina mila dinten samangke kula ngrawuhaken para sepuh ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning datri negari Ngastina namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa dados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya menika boten dados sebab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-atang dados bathang boten sesuk boten seumben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka
Nalindra mbekmarwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangrembak ing wadya Purdakura reka giri-giri Ronanggono magawi gelar Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing Laduni Dumawaing tawang-tawang Yayi paripaksa kula ingkang munjukaken rasa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bawa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kaliyan ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi cerananipun Pandhawa saged sirna margalayu pangrumiyin. Mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjungaken Sopaduka Yayi Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten. Namung anggen kula majeng Sopaduka Yayi Prabu menika estunipun badhe ngaturaken gela raosing manah kula. Gela kados pundi? Yayi kula menika deku-deku wonten negari Ngastina pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nampi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negari Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih penjagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun Paduka Yayi Prabu anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Menika kula sampun mangertos emanipun dinten sakmangke kula menika gelo. Liripun Paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun mriksa pedamelanipun senopati menika menapa? Pedamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan menapa dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten alindra ingkang sakmangke badhe angucik dhateng prabonipun Duryudana panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa ingkang panjenengan galih menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa namung nuwun sewu lho panjenengan iki dereng nuwun sewu dereng lamur tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ingkang lenggah madaning pasewakan cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing kula menika namung angrantu benjang napa kula menika pikantuk dawuh saking Paduka Yayi Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa ning jebolipun muwal saka ngembolan mrucut saka kudangan pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung kidung rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging Paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan menawi Paduka Yayi Prabu menika jiring getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan piraringan wekdal setunggal dinten menawi karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun aluwung kula mboten madheg senopati tuwin aluwung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados senopati negari Ngastina namung emanipun nggih panjenengan menika nalindra kalukeng rajagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana nalindra sugih bondo sugih bandu sugih bondo tegese sugih brana picis sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang ngababala raja kathah para narpati senopati nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Yayi Prabu Duryudana ewadene jebul pinanggihipun Paduka menika satunggiling nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus kula lingsem jebul pinanggihipun slaminipun menika karna menika sowan utawi karna menika ngeyop dhateng setunggiling nalindra ingkang jiring getih wedi mati menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem boten ayem boten jenak tuwin boten kepenak menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang menawi panjenengan menika ajiwa satriya temtunika boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa sepira ta boboting para Pandhawa menawi panjenengan menika jireh menawi panjenengan boten wantengan para Pandhawa
Kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dados pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake ning ming waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi Pandhawa menika digdaya. Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 kedabyah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo beliau. Kula niku isih genep nalar kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan wurunga Duryudana bali teng negara Sina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ning ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa to Narpati Basukarna menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan mojok-mojoki karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana tang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten? Sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dhateng pengendhanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ngantos panjenengan supe Purwadasina bilih panjenengan minggu nedhengipun Siniwaka dhateng sangganing para kawula para nayaka sak negaring Astina. Kula aturi sabar nggih, sabar. Nalendra lenggah Siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran, kedah kathah pangapuranipun dhateng sinten kemawon. Nggih. Nyuwun pangapunten Bawadana. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Sengkel ati kula iso ngucap ning ora iso nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi Senopati negara Ngastina ora usah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangkaning Pandhawa 5 cacahe diaturke teng arep kula niku tegese wong sing tetep karo kewajibane ning nyatane wing nerweteh guneme kaya beten sewu nempuh pategalan ndrewili ucape kaya grojogan anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga. Jenyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun. Nggih, Bawadana. Samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana. Setunggal Paman Harya Sengkuni, angka kalih Bapa Durna. Mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Ngawangga menika langkung prayogi cekap ing ngabdipun Begawan Durna kaliyan pun Adipati Harya Sengkuni menika sampun merantasi karya mangsuli rembak ing ajeng perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng ngrembug napa sing kula aturaken. Leres pangendika Paduka anak Prabu kula suwun Paman Harya Sengkuni lan Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi Paduka dangu babakan perkawis menika kula nuwun sewu kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu ing Astina. Paman darbi atur menapa Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun Nekula Sedewa menika gampil nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi Paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel pijet wa ing ranti suwe banyu sinaring. Ngoten Paman. Inggih nggih.
Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun 3 anak Prabu Puntadewa kaliyan kula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun wisa kula tampa. Leres kula niki nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate. Mbuh wong endi iki ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho, nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa dawi srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawadana. Wonten dawuh nggih. Kados pundi srananipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah. Caranipun kados pundi? Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun pun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula tate kok dereng kepanggih nggih. Sampeyan iki piye to? Iki mok ngarep mawi kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu. Depate pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Depate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringyaning para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Ternyatane satriya loro niku pancen Debya Surasekti kalintang jayaning perang, bebasan tinata mendan jero menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa 100 cacahe, bebasanipun ngepong wakal binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa 100 kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Mergo kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing lemak-lemek midak telek ora penteng. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penteng. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mambu, sing siji mambu. Nggih. Midak telek ora penteng. Ning nuwun sewu, Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa 100 kok ngrebut Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng ndelik teng pundi? Mati kabeh para sata Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati. Ngaten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa? Sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketake mboten wonten pengapesane Depate. Mergo lahir batin limpat ping kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti sing teka ki sapa, sing jak jagongan ki sapa, lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka. Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi umpama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka, napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagong karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged, perang Candrasa iso, perang Madras iso. Janaka niku limpat, dijak perang jemparing, sapa sing iso ngungkuli jemparingen Begawan Durna tuk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula nom biyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun diteran Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih. Niku sapa sing iso ngelake Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendataran siswa Sukalima.
Janaka kula ken manah manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuke wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah manuk niku mripate cepling, mongko manuke ora obah. Apa nang glelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso nguli olah jemparing Janaka? Mboten wonten. Kula ngeculke jemparing, Janaka ngeculke jemparing. Kenging pas tengahing jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, najan gatane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gada Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, wah. Kurawa santos maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangluwating diyu. Ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurning wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejahaken ngelmu sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya cipta wening ing Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa duk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku ringkane ana wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa. Nggih. Digodha widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to. Widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar gone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak piturute. Ning Janaka tugur gone tapa, ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau do kedanan karo Janaka, mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir saniki wong loro niku dibandingke kali Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartamarma tau tapa? Goreke kayangan dereng tau. Doko nadus ning kali 7 dina 7 bengi wae. Nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Iso wae. Kaya ngono kok kon nglakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wae. Nang omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngoten niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti? Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa? Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye setika niki to. Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Iki tinata mendat Jenderal Menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning senteng kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ning Durmagati ta. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero senteng.
40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged kelampahan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryasengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja dong yu to ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa Kakang? Dipun titili kekuwataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Serananipun Digawe grantes pikire. digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian, ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Karisti Kandi ya mboten tresna. Ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra lan para Sri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane ra tau diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo kakari kok. Alon-alon. Ajeng watu e Depati. Nggih. Nggih watu sik. Nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kolangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar Lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel. Angel meneh. Nggih. Jan rumangsa kula kok mboten ketemu to Dipati. Ning ngaten mawon. Semar angel dipanteni kudu dititili. Well. Dititili melih. Dititili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantes pikire. Semar grantes, Semar lara. Semar lara, Janaka grantes. Semar mati, Janaka lara. nggih. Janaka lara Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ra urut ta Dipati? Oh, nggih. Iso cek nganten. Nggih. Niku srana sing kudu dilakoni. Mengko nek Werkudara wis kelakon lara Puntadewa grantes, Werkudara mati Puntadewa lara. Puntadewa lara, nek Lasdewa grantes, nek Lasdewa lara, terus nek Lasdewa mati Sing grantes pun wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger? Panjenengan midhanget atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa boten? Menawi mathok, mangke kula badhe pados srana, Ger. manggriyen terus sarananipun Kula nyuwun wekdal sekedhap. badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Weh dalah. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek kaji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Babadana anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani Gumedhapun Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten, Ger. Jagat Dewa Bathara. Inggih, pancen Jagat Dewa Bathara. Nah
Dahi ngaten titis ngendikanipun Bapak Durna. Oh inggih. Kula semanggaken Pun gek ngatek aji pameling. Kula nyeluk dal sedang nggih Mati. nggih Kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saya ke alpat secara apa sih Kocap kacarita nalika semanten Begawan Durna. Siapa sih Sigra matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang samya mulat. Boten aneh, milanipun anginipun kados mekaten. Menika Prabawa Raden Werkudara rawuh, nggih. Inggih, paman kula sejenar. Bapak Durna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina. Kantong blekuduk swalu kimbul Sumarante alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Ngastina. Yo Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Ngastina. Pancen pancen bener. Pandhararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sempuni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggih dawa sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sempuni bapakku. Werkudara kowe slamet nggih Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggih ya nang ya li. Yo Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Anginmu ki ndekno sikik ta Werkudara? Iki ganjeling ngisor bareng mak jegluk. Pun mboten sak kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Nah nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki. Kartomarmo ki rasa nguripke kipas angin. Nggih. Ngestaken dhewe ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang. Durna bapakku, Piye Werkudara? kowe nimbali garwaku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Kowe katine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan ning negara Ngastina. Oh, kandhak blekutu swalu gembol Sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Ger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit.
sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu iki wis maringake marang kowe nggon entuk saka Sang Ruci Bathara. jenenge apa? Ya kuwi ngengaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurna wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar suwijining brahmana lho apa ora elok selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo Ning jebul ana syarate Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi tak rewangi jegul segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing enteng-enteng aku mesti ora bakal wegah. Mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo aku saguh. Nek kowe saguh, nyuwun sewu Ger, anak kula badhe majeng sawetawis supados cetha panen pripun anak kula pun Werkudara. Kula semanggaken Bawa Durna. Turnaina panalingane lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Hanembrang Bratayuda. Syarate apa? Yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewati aku kudu nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Syarate apa? Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana. Yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya pemayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal nggayuh. Apa kira-kira kowe saguh ngaturake syarat-syaratane? aku saguh. Aja maneh kok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi, jegur segara tak saguhi. Upama syarate dudu kuwi kaya saguh. Yo saguh. Upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gathot arep ditadekke jago ning kayangan. Arimbi nalika semono ngondeli merga tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gathot. Mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan. Gatotkaca saiki dadi bocah kepethingane para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah pacoban sing abot dhewe kuwi ning tresna yen wong ora kebondo marang katresnan.
kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gedhe, saya pinter, kowe saya tuwa, saya ngerti marang ngelmu ning urip ana ing alam padang. Ya mergo saka bapakmu iki. Iya. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakawan. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu hayun. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining Panakawanmu. Yen ora Gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Petruk Gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke, Dipateni, Cak Bagus. dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, Piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedening tresnamu marang Panakawanmu jebul tinempune gondeli karo rasamu Werkudara. Ora bakal ngundeli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk, Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong, Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ilmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit.